Banyak banget.
Ludok dirogokane lho. Eh jeru mau malah aja ngadeg jeru mau moro ku. Ayo, semangat semangat semangat. Loh. Wah, ada apa lagi? Wah, Puwitre, yo. Puwitre ada penanya. Lah bocahnya gak gerongan apa e? Ayo dang yo, pang happy terlo. Ana gasak nang etan tah. Gasak nang etan ku. Metakno le, Le. Metakno ora aneh lho, Le. Weh. Ayo mak, teorine pokoke dorong ngebrok leleng ku moro tenan lek kok parani goge ora kena kena. Ngebrok. Ngebrok mak tenanan mak, wis ngebrok. Mun oleh ku, delokan karo etan kae padha ngebrok. Ngebrok ora apa-apa ngebrok aku oleh-oleh lek ngebrok. Nah ini ibu-ibu enggak ada yang dapat ini ya, guys. Belum ada yang dapat ibu-ibu. Halo lah, piye lah oleh ora lah? Lah kok iso ora oleh, Bi? Aja dioblak golekane ngerong-rong dorong karo mlaku dirong-rong ayo. Ayo berdua ndak ayo berdua piye carane golek lele yo.
Eh, apa mi? Apa kau yang ngono wi? Duduk ana duduk ae aja jek ngendi ndi. Sok nek kuwi. Ya aja. Oleh dit. Perempuan ora ketek.